kan dua nungguan untuk wiki dipake kok bocah kok ya manut wiki kok. Gak apa-apa, sepenting kalian bahagia kok. Mawar kuning. Ya, coba. Yo, Le Chris. Yo. Ngladeni kok ya Pak. Nggih. Dadi turune wong wedok nu turu mikir. Sesuk piye le nyangoni anak sekolah? Sesuk arisan piye, sumbangan telunggon. Nggih to sesuk iki dina sesuk niku sumbangan telunggon lho. Oh nggih. Bijing niku. Nggih. Oh nggih. Menika Rama Ami tasih lenggah. Rama Ami dapat salam dari Rama Arlan ya. Pak Jenderal, Pak Brigjen Ardono tasih lenggah. Tasih lenggah. Pak Brigjen Ardono nanti langsung tolak Jakarta lagi lho, Le. Oh. Eh, sapa kali luhur tasih lenggah, Rama Nata ugi tasih lenggah, matur sembah nuwun. Sapa ngerti sesuk dhewe karo Pak Dalang lan kanca-kanca didhawuhi ning Jakarta kan ya ora nentu karena penggalih ngono kuwi. Senajan to dalang kata nih asas pemerataan ya, sesekeja kisar lain, mbak Mimin kalau-kalau tak jamile, rak ngingetan. Soalnya Pak Lahir ini, rak nganggo Mimin, yo wayangannya hebat, ini kurang semangat lho, adrenalinnya yo rak terpacu. Nek mau ketugun, pilih ketugun bojone apa Mimin, pilih Mimin ngono kuwi kok. Nek bojone ora mangkat terus santai dek nene gimana. Malah los. Malah ora ana sing wae-wae arep ngomong gojekan karo aku barang ngono ki los santai.
Nono bojone iki ngrimpeti Pak bojone iki. Oh, wonten pamundutan to Mbak Mimin? Mbak Abi? Wonten, tadi sudah dari Pak Mario EFC sudah dipinangkani Mawargune. Sampun. Dari Pak sinten lagi? Pak Mimin ngersake lewung mangke, Cih. Pak terus, Prastoto tadi hidup ini adalah kesempatan. Sampun. Caping gunung itu jenggleng. Oh, caping gunung. Caping gunung jenggleng. Dereng dari Paroki Jombor. Nggih. Okay. Nong jenggleng. Kape gunung jenggleng. Jenggleng. Yo sih. Boba didol apa didol segala minuman didol. Piye kok upet. Bejo sing dadi garwane yo sih sumen. Jreng aja. Kek manut yo ngendi ya? Kape gunung. Kape gunung. Nggih. Si jenggleng sih jenggleng. Jenggleng nggih. Nggih. Garwa sing itang panjenengan no. Oh Mbak Mimin. Pak De. Ya, ya, ya. Nah, coba. Campur musiknya. Dewe to cedak kae sogone nom-nom ki lho lah kaya rindik asu digitik aku apa ya ini ya kan wis jelas template aku wis apa ya ini ya nesu-nesu ra yo ora dreng makasih ya sayang aja gak gaweke budhe lho sori mas meri-meri kok saya katon meri-meri meneh ye karepe kok karepe ya duwe-duwe Mas kerja-kerja pribadi kok dadi masuke ngono karo nek kerja profesional kune semangat giras-giras sing kurang dhuwur. Terima kasih Pak Saroyo. Pak Saroyo go rawuh. Piye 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 Mas Gunadi? Kurang dhuwur. Iki nek melek resik. Piye kurang dhuwur. Oh, Mbak Mimin ten mriki mengke dawae teng ngandhal. Maiko kancane. Wis mending kowe amani kowe turu wae malah. Ayo Mbak Elisa. Malah nek melek lambe provokator kok dekne kok. Lho kae kok seneng banget kae lho. Sing ngegong Cina wae seneng banget iki. Nek kowe rekoso seneng banget kae. Titen ono sing melu Pak Ustaz tak rembuk kowe. Eh, Mbak Mimin. Pas tok geneng ngono ya ra krungu. Oh lha nggih. Kok ya Tirta Karno niki ra mari-mari ya, Mas? Apa Tirta Karno? Wong edi ya. Tirta Banyu sakno kuping. Yo, jenggleng iki wong cap. Yo. Oh, sik relaksasi sik. Piye ta? Kok iki kok tekan ya kecetet iki. Coba tekan ya padha mecok ngene ngene. Oh, aku bol, aku bol, ya aku bol. Tak tak tak. Tak tak. Lah, yo gelas dhuwur. Ya dua ya dua ya. Ya ya. Yo ratakan. Jare kon dhuwur utek utuk. Kowe iki dipae kok bocah kok ya manut iki kok. Enggak apa-apa sepenting kalian bahagia kok. Pokoke pekerjaan apapun asalkan itu tidak ngrugekke wong liya, lakukanlah dengan semangat aja ngersula karena nek kowe aduh kesel kaya ngono ya kesel tenan. Berarti kowe ora ngersula. Ora. Yo neh neh yo. Nah, aku terdun
Wis apa lanang kok terjun iki? Terjun. Jare ora kena kesula. Dadak sesuk mulai dadak balik dadak. Ora. Mas aku ngadani kanca-kanca, jangan aja gampang kersula. Misalnya, aduh awakku kesel ya, kesel tenan. Aduh kok bojoku muring-muring ya muring-muring tenan. Aduh awakku lungkrah ya, karena ucapannya adalah doa. Oh, aku semangat, aku sehat. Meling gudulmu kuwi. Dene wong tuwa ngelingke. Padha-padha ngomong ki yang baik-baik aja. Jane kowe nek masalah apa karo kae lho. Kok kowe iki kan kan dhisik tau ngejak dolan aku. Ning anggape kono ki oh mimin kan ning panggung tek-tek kok mudani sapa-sapa kan ning panggung. Dianggepe kehidupan nyata dari kono ngono ukurane kono saben wong itu gelem di ribek, tidak semua wanita ngono. Kok wong wedok ngono segala elemen masuk. Oh iya. Ayo siap, ra kena gersula. Aku nggo utuk kanca mesti tok pangan kok to. Aku ngerti. Aku ngerti tekon wis ngerti. Pacite. Jangan sampai memberikan menginfluence yang jelek. Wow. Jangan menginfluencer yang jelek. Aduh biaya. Ora kena ngersula ora semangat. Bungahi lho iki. Min, Mbak Wimin karo Mbak Ana Pri, aku gagas Mbak Lisa. Pripun? Juga tak wasi kowe. Kok ora tegel, ora tegel. Aja kok cemel-melu no, nek kowe ra entuk. Iya. Akhirnya ya akhirnya kok arep juga kok ora tegel, ora tegel. Ora tegel. Rasa-rasa. Mbak Lisa ra. Iki kepunjulan kok apa? Ayo. Pacitan. Alas udan. Alungan. Kanggo ya apik. Mboten, sore makan sepite pun cepat. Kanggo riyo kasing riyo sanes jenengan. Oh iya cocok. Cocok pengging. Oh biar kowe. Biar kowe. Kene. Ora gelem riyo kok dalang sempolo gulih. Ayo. Ayo, ngadek. Kali Mas Riyo. Riyo. Kali Mas Gunadi mboten. Kowe Gunadi iya. Ayo. Mas, ora Mas. Ilmu tabur tuwe, kan ya kau tabur kebaikan, kamu akan menunai kebaikan. Ayo, ayo, ayo Rene. Semangat. Coba ayo. Lagi. Setu aja, tak jawab. Rene, Rene. Wah, hei, hei. Rabu kakek, kakek. Ayo. Lagi. Ayo, Mas Gunadi sisan. Ora piso. Gunadi, ora piso. Ora piso. Cuma nyepel lagi aku. Loh. Pak Dalang Belo Dedek. Ayo, geterani ayat ini. Rene, ayo. Rene, Mas Gun.
Nih, ayo, kemah. Wong loro, wong loro rapi api-apian. Bro. Meh, diadili kowe. Sik, lan susu terus. Apa? Yo joget to. Kreyok pokoke. Takut. Aku nek cedhek wong lanang kok apa? Aku merinding nek cedhek wong lanang. Ger. Aku gur lambeku tok. Lah ngono biasane rojaran kok cerake wong ya wedi. Aku ki lambeku pancen nyinyir nek dicedhaki wong lanang tenan aku wega. Nek golek enggon malah ra apa-apa. Oh wis. Gur dicedhaki tok e lah. Iki cerak Rama iki ngono ki leren ora. Rama. Golek enggon ki nggo anjang sana nggo sering-sering ngono. Siap. Siap. Eh, cek. Ini topengnya. Itu dicokot. Dicokot. Matanya merah kita. Wah, oh, banyol, banyol. Ruasannya main lucu. Yo, oke. Yo, ya. Yo, cokot. Ya, ngono. Yo. Apa dewe-dewe partai dewe-dewe? Kok? Gue kayak mau jiru sih lo. Ngene-ngene. Sikit-sikit. Panas setan aling-aling. Yo. Tapi matane lanang, awas. Oh, matane lanang. Jare surga dunia. Berara kak. Lah. Malah ini. Malah ini pripun lho kok malah guyu ae. Aduh, aku ngguyu ketimbak mimin aku piye. Lara. Bosok. Mas Gunadi urung ki, Lek. Bus. Yo, Kak Gunadi. Ayo. Ayo Mas Gunadi. Lon, kipak, oh sangar lo ini. Yo. Yo. Lala. Narum tolak ke waktu. Iya. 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 Hei, hop. Aja blocking, aja blocking. Madep Brono. Ini di shooting. Shooting. Orang bisa. Blocking. Orang malah blok. Yo, yo, tanduk, yo. Aku bek. Pun gak seneng doang.
Dene ya piye ya iso lembekso ya abet. Meli kae kae wong jimo apa? Jimo ingkong. Jimo ingkong. Eh enek ta? Teseh ra apa gimana? Ya. Gusti. Yo betul yo. Bisa, bisa si cingas mbak. Sinten pak. Marwanto wa, yuk. Marwanto. Yuk man. Marwanto wa. Kita man, kita man. Marwanto. Iya. Makanya saya lagi. Gadai bakat terpendam, terpendam Jamil, ayo. Wah, ini mau Marwan. Oh, itu sih hebat meleh. Je? Sih ngerebak, gendon. Ayo, gendon. Yuk, yuk. Terang tung-tung tak dong. Yo. Gentine ben dilungke Mbak Elisa. Iya, ini wong pira mau sing main wong pira. Mas Toa kae lho. Mas Gunadi kalih Mas Pengging. Sapa sing durung ya? Ya Mas. Kono wis entuk timun, makasih ya kemarin ditraktir sate. Saya jajan toto pulang udah dibayari Mbak Michelle. Ya Allah, kepotakan budi kula, Mbak. Alah. Tenan aku ditraktir sate ning Pemda. Heeh. Pakai ora yo nek meneng kulino ketemu ya tadi ini gratis terus. Iya. Lo tenang aja. Lo kan Mbak Michelle. Tadi yang sini. Yang sini kirang belakang. Oh, langsung segede. Yang kan kok. Oke, siji ae Mbak aja loro. Siji ae niku siji ae. Lah. Ha. Iya. Sing kayak sing burang sing burang burang terus 10 ae wae. Mau ngatur kok sunggo. Mau ngene tak. Ini yang ini.
Yang endang belum Mbak, yang endang. Singendang. Singendang kok ora singendang? Singendang dipercayai mawon. Moga. Dangdut. Nomor musik Sanggar Seni Ratu Maya Indonesia. Maya. Yo. Ayo, sound system. Yo. Ayomi lho Kak Elisa ya to. Arti aku mbok diayomi lho. Mulai ngene budhe ya karang nongko. Ya lho dia Pak. Ya mulai ngene budhe kan men pomo ning anu jeneng kok wah ngarit iki to. Rapel nakal ya Le, gak bagus. Apa meneh, Dok? Sampun. Jogja istimewa tadi ada. Jogja istimewa. Oh, diaturke ya. Nggih. Mbak Lisa. Mbak Lisa, sudah please. Ah, cucu. Cucu, oke, okay, siap. Ayo, Bumil. Jogja istimewa. Nganggo tekku penak nak. Meku ki lho maksudku. Ngeri. Jare tepdun. Putih nyuwun bumi pangaksami. Sembah nuwun.